Mau. Kulite. Lho. Apa iki? Bre, bre. Bre, iki lho. Wah, masuk iki. Muning rek. Jam pira ya? Jam pira? Sulap. Lon. Loh, mati, Bre. Sabtu 15 Maret 2025. Pangga enek jamure rek. Masuk akal iki. Jebol. Enggak ning anu. Rezekine poso-poso ya ngene iki ya. Iya to, Ri. Poso-posonya apa? Pangga jamur. Oh iya enak ya. Oh ya sik poso padahal rek. Poso-poso usuk jamure awet iki. Ini jamur bulan. Wah, mending iki. Dek apik. Lumayan apik lah. Wah, iki jamur bulan, poso-poso ya toh. Iki dimasak mending iki. Iki karo sapa iki? Iki bocahku iki kok iki karo iki pangga caloro iki. Oke, siap ora pangga? Siap. Iki dimasak nih. Ya toh, masuk iki. Bar terawih iki, sip.